Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihil kiramil bararah wa tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wonten pangarsanipun sedaya ulama, Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Ustadz, Ibu Ustadzah ingkang sedaya kaula takzimi, kaula hormati. Wonten pangarsanipun Ketua Muslimat lan Fatayat Ranting Plumbon ingkang sedaya kaula hormati. Para sesepuh tokoh masyarakat, Bapak Imam Masjid, Bapak Imam Musola, Bapak Kepala Desa, saha Ibu lan sedaya perangkatipun ingkang kawula hormati. Panjenengan sedaya jamaah selapanan muslimat fatayat ranting plumbon ingkang sedaya kawula mulyakaken lan ingkang panjenengan sedaya kawula dongaaken mugi-mugi dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Sepindah monggo kawula dherekaken panjenengan sedaya nginggahaken raos syukur dening Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan nek syukure kathah, nikmate ugi diparingi kathah. Sithik-sithike syukur niku lesan kedah kersa maos tahmid. Pramila monggo kawula dherekaken sekedhap dereng kula dhereke kok pun mlayu ki ambak. Kawula dherekaken nginggahaken raos syukur dening Allah Subhanahu wa taala biqauli tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi wasilah hamdalah wasilah tahmid kula panjenengan estu dipun paringi nikmat ingkang kathah. Janjane nikmat niku nggih kathah. Nggih. Wa in ta'udzu ni'matallahi la tuhsuha. Kula panjenengan nek badhe ngitung nikmate Gusti Allah mboten bakal mampu. Saking kathahe nikmate Gusti Allah. Ning keng napa kok isih ngersula? Nek ngersula mboten mergo kurangi nikmat ning kurangi rasa syukur. Leres napa mboten? Leres. Anggone wong sing syukur padane duwe bojo ndilalah bojone lemu ya teko alhamdulillah. Kanggone sing boten syukur ndelok bojone tanggane kandel dompete, ndelok bojone dhewe kandel wetenge ngersula. Padahal sing jenenge napa rejeki nikmat rezeki niku kan boten namung bondo. Nggih. Cobi nek kula tanglet teng mriki panjenengan padane matur nuwun sanget. Panjenengan teng mriki sebagian besar niku dados napa pekerjaanipun? Tani. Sakniki saweg nandur napa? Napa niku? Pantun. Oh, tak kira pantun kaya puisi nih kok. Nek nandur pari ngerti-ngerti payune larang ujuk-ujuk mak bedunduk niku. Jenengan mangkeh dalu ana sing ngaturi arta parine teko tak tebas 50 juta. Remen napa mboten? Ning syarate sesuk-esuk ora tangi. Moh nggih. Berarti umur panjang niku ya rizki saking Gusti. Ning ewuh dene isih diparingi umur dawa esuk-esuk tangi isih iso ambegan lali ngucap alhamdulillah. Kan ngoten. Aja meneh ngoten wong kedep niku mawon rejeki jajal 5 menit mboten kedep. Pedes nggih mboten sah di jajal. Mulane nek enten tiyang kepengin rasane ayem tentrem pertama atine kudu iso syukur. Niku dadi ayem tentrem, mboten gampang iri, meri, dengki. Kan ngoten.
Mergane enten lho wong sing tetangga niku sijine tukang pamer, sijine tukang meri. Dadi kaya tumbuh oleh sing siji pamer alhamdulillah bar ditumbaske emas 5 gram. Sing sebelah kono tekan ngomah ngamuk bojone. Kae lho tumbaske emas. Ngono niku. Ana meneh sing sebelah kidul munggah kaji, sing belah lor munggah tekanan darahe. Gitu. Mbasa sing sebelah kidul tumbas kipas angin, lah kok sing sebelah lor sing geleng-geleng sirahe. Oh, sing sebelah kidul dibangun omahe, sing sebelah lor mencret. Mulane dipresake tenggene dokter dicek apik kabeh mboten nenten penyakit, oh jebul penyakite teng jero. Mulane nek ngendikane abah kula wong iri niku cilaka donya akhirat. Mergo teng akhirat kesiksa, teng donya bakal disiksa. Na'udzu Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Muga-muga wasilah sholawat kagem Kanjeng Nabi kula panjenengan benjang waget pikantuk syafaate Kanjeng Nabi dugi swargane Gusti Allah. Masya jenenge menungso niku jare menus-menus kebak dosa, dados awak dhewe niku namung nderek donga muga-muga pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Lah sakniki nek kula panjenengan pengen pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, pripun carane? Setunggal ngakehake sholawat, nomor kalihe ampun ngantos tebih saking ulama. Kranten napa cobi? Jenengan menawi badhe sowan Kanjeng Nabi teng mriki niki saged napa mboten? Mboten, Kanjeng Nabi pun sedo pun dangu. Jenengan saged maca Quran awet pertama dikenalke huruf hijaiyah alif ba tak jare saka alif-alipan terus bak-bakan nganti tekan yak-yakan. Niku sing ngenalke Kanjeng Nabi napa ulama? Ulama. Jenengan preso sunahe Kanjeng Nabi. Jenengan preso maknane Al-Qur'an pundi sing dadi perintahe Gusti Allah, pundi sing dadi larangane Gusti Allah, niku saking Nabi napa saking ulama? Ulama. Radi maju mawon, Bu. Teng ngajeng mriki niki pinarak mboten napa? Napa teng lebet tasih lebet? Tujokno udan kok sampun sami tindak nggih. Jarene Plumbon niki enten sekitar ngendikane Bu Lurah wau mboten ngantos 500 kakak. Mboten ngantos, tapi sing tindak sementen iki berarti termasuk kathah. Alhamdulillah. Sak ranting ra nganti 500 kakak sing tindak kathah, mugi-mugi barokah. Cara wau niku lek pengaosan udane deres jenengan tasih teng dalem anggur mangkat apa anggur selimutan? Selimutan soale udane udan banyu wegah metu omah. Nek udane duit nek seumpami niki kan sing tindak termasuk kathah. Tapi seumpami tenggene longsongan snack niku diselempiti kalih Bu Lurah amplop 100.000. Sing tindak langkung sekedhik napa langkung kathah? Golek ganjaran napa golek duit? Lah ngene kok. Makane nek tak tangleti milih duit napa ganjaran? Jawabane napa? Ganjaran karo duit nggih. Nek ajeng mlebu swarga padha-padha timbangane padha, sing mlebu swarga dhisik, sing melarat napa sing sugih? Melarat kaceke atusan tahun. Pengen mlebu swarga cepet napa dangu? Cepet. Berarti anggur melarat napa sugih? Sugih ning mlebu swarga cepet. Kan ngoten nggih. Lah pancen Plumbon pinter-pinter kok. Pripun carane? Besok nggih enten idza kana yaumul qiyamah, ketika datang hari kiamat, yuk tabi arba'ati nafarin, datang 4 golongan
sing bakal mlebu swarga bi ghairi ru'yatil hisab wal adab, tanpa hisab tanpa adab, salah setunggale inggih menika sinten? Wong sugih sing dermawan, gelem sedekah nggih. Nah, tapi ngelmu sing manfaat niku ngelmu sing diamalke. Ngertos ngelmune ning ora dilakoni nggih percuma. Umpami wonten tiang kagungan penyakit diabetes, nggih. Obate niku insulin. Pun enten obate teng ngarep mata, ning obate mboten diunjuk ming dielus-elus. Kinten-kinten mantun napa mboten? Mboten. Misal ana wong panunen, wis tukokke salep ning ora dioles-oles salepe ming tamatke terus. Kira-kira panune mari napa mboten? Mboten. Mila semanten ugi ngelmu. Ngelmu sing manfaat niku ngelmu sing diamalke. Ngerti nek sugih tur sregep sedekah niku bakal mlebu swarga tanpa hisab tanpa adab. Ngerti ngelmune ning wonge pelit alias alias nek kon sedekah metune niku jenenge duwe ngelmu ning ora diamalke. Kan nggih percuma kan ngoten. Nuwun sewu kula kademen kipase. Mangke nek masuk angin niki. Shallu ala Nabi Muhammad. Lah salah satu carane kula panjenengan pikantuk syafaate Kanjeng Nabi kados wau teng awal tak maturke sepindah sholawat nomor kalihe kersa ngaos cedhak karo ulama. Kan ngoten. Suatu saat Kanjeng Nabi nate kepanggih malaikat Jibril. Sa'altu Jibril an ashabil ilm. Kanjeng Nabi matur dening malaikat Jibril tentang pemilik ilmu, wong ngalim, ulama niku napa to? Napa jawabe malaikat Jibril? Hum suruju umatika fid dunya wal akhirah. Ulama niku adalah obore umate Nabi Muhammad donya tekan napa pengertiane? Kula nek ngaos ngoten niki nggih tak terangke saking sekedhik menawi wonten ingkang boten paham badhe tanglet pareng. Wong dene diselani guyon niku bola-bali kula matur bagaikan pantun tuku gethuk karo arem-arem lagake khusyuk mripate niku. Tapi deling-eling intine ngaos, cobi tak tanglet ngaose dugi napa? Dugi merem nggih. Lah wau pas badhe ngaos niku dongane napa tak nganu tak preso tak mireng. Bismika Allahumma ahya wa bismika. Mulane sare gitu. Rabbi zidni ilman nafi'a warzuqni fahman. Mugi-mugi pikantuk ngelmu sing barokah manfaat donya akhirat. Kula panjenengan sing jenenge ulama niku kula panjenengan sering diterangke ulama kuwi obore donya akhirat kok saged. Mergo dados ngeten, kula panjenengan urip teng akhirat niku arep kepenak apa ora? Niku tergantung kula panjenengan uripe teng donya kaya ngapa. Uripe teng akhirat sing saklawase niku ajeng penak napa mboten tergantung uripe dhewe teng donya niki lelakone kaya ngapa. Mulane sinaosa dunia ini katanya hanya sementara tapi yo penting ngelmune. Nek kula panjenengan diajari ngelmu donya, padane ngelmu dagang, ngelmu bertani. Niku iso menghasilkan uang dadi obore donya oleh sangu donya. Ning durung tentu iso ngobori tekan akhirat. Mergane ngerti carane ngelmune dagang, ngerti carane ngelmune bertani, tapi ora paham piye carane ngibadah, piye carane dodolan sing bener, piye carane mbayar zakat. Njuk dadine donyane niku sangune donya oleh ning atine peteng, merga
swargane mboten cedhak karo ulama, mboten diparingi ngelmu ngibadah. Nek kula panjenengan cedhak karo ulama diparingi ngelmune tata cara urip ning donya kuwi kepiye bisane slamet tekan akhirat. Mulane dianggep obor ya donya tekan akhirat. Ning donya uripe bener nganti tekan akhirat tekan swargane Gusti. Niku mulane di ngendikake obore donya tekan akhirat. Terus malaikat Jibril ngantos ngendika ngeten tuba bejo banget. Sinten sing bejo liman arafahum kanggone menungso sing gelem cedhak karo ulama. Wal wail lan cilaka. Niku ngendikane malaikat Jibril dateng Nabi Muhammad. Sinten sing cilaka liman angkarohum wa aqwadhum kanggone wong sing ngingkari ngadoh lan apa meneh sebel benci karo ulama niku dianggep wong sing cilaka. Mergane napa kok dianggep bejo? Ya wong pancen uripe donya akhirat dadi padang. Ini mulane bejo. Dadine kula panjenengan niku lek urip mboten kesasar susur nganut para ulama. Mulane sing jenenge fungsine nderek organisasi napa niki? Nahdlatul Ulama, nderek muslimatan supayane napa? Oh, aku ki muslimat. Oh, nek ning gone muslimatan kuwi tiap selapan ana pengajian. Aku muslimat tak melu mangkat ngaji. Sae napa mboten? Nah, supayane dadi organisasi niku wadah. Awak dhewe niku diwadahi men mboten mawut-mawut. Tenggen kendaraan dadi siji enten sing nyopir enten keneke enten kondekture sinten sing nyopir sinten keneke ya kuwi para ulama sehingga perjalanane niku slamet tekan pundi tekan akhire niku husnul khotimah. Dugi mriki mudeng napa mubeng? Mudeng nggih. Mulane Kanjeng Nabi ngendika ngeten, "Dulu susaatin indal ulama." Pinarake panjenengan setunggal jam teng sampinge tiang alim. Maksudnya niate badhe ngaos, "Ahabbu ilayya min ibadati alfisanah." Luweh diremeni Gusti Allah tinimbang panjenengan ngibadah 1000 tahun tapi ra tau gelem mangkat ngaji. Kok saged? Lah, mergane ngeten. Nek ana wong kok ngibadah terus tapi ora ngerti ngelmune, oh niku kan meng oleh kesel. Mulane ditertulis di berbagai kitab termasuk teng Taklimul Muta'alim. Fasadun kabirun jahilun mutahatiku wa akbaru minhu. Fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Ada sebuah bencana besar. Napa niku? Wong alim ning ora ngamalke ngelmune, tapi tragedi luwih besar malih wong bodoh sing ibadah. Kok iso? Lah ibadah tapi mboten ngerti ngelmune kan meng oleh kesel. Leres napa mboten? Wong kula panjenengan ngerti rukune salat, rukun salat wonten pinten? Enten pinten Jobi? Rukun salat enten 17. Kula panjenengan ket saka cilik diwarahi persolatan nyatane nek takoni perkara sing batalke salat ana pira? Mesti kula panjenengan jenengan nek tak video saking mriki jenengan ngeten iki. Ngoten. Niku awak dhewe. Mulane kula sok bola-bali matur. Awak dhewe niku kethu kaji kecemplung kali, nembe ngaji langsung. Mulane ampun bosen-bosen ngaji ngopo to muslimatan? Ya golek ngelmu supayane ngibadahe bener ditampi marang Gusti Allah kan ngoten. Dadi mulane nek kanggone wong sing ora paham, janjane berarti ngaji niku penting napa mboten? Derek muslimatan ngeten iki njuk enten pengaosan, enten yasinan. Keng napa kok yasinan? Mergane supayane sak sibuk-sibuke awak dhewe supayane menyempatkan silaturahim, sedekah lan maca Quran. Keng napa kok sing diwaca Yasin? Kabeh surah Quran sae tapi Yasin niku adalah inti dari Al-Qur'an. Nek saben seminggu pisan kok macane Quran 30 juz giliran, kula yakin mboten nganti sesasi rontok jamaah. Mulane nek ora
iso 30 juz dipilih surate. Lah surat siji sing dipilih Yasin, mergo Yasin niku intine Al-Qur'an. Supayane dhewe ora ketung ming Yasin intine Quran ki dhewe gelem maca, ping pindhone gelem silaturahim karo tangga. Dugi mriki paham nggih? Berarti Yasinan sae napa mboten? Sae. Nah, kan ngoten niku. Pentinge kula panjenengan do tolabul ilmi ngoten niku. Ngerti rukune salat 17. Oh, saka ulama. Dadine mulane nek kula panjenengan kok ngibadahi kleru, tapi ngajine pun istiqomah. Klerune teng ibadah niku di ngapura marang Gusti Allah, ngibadahe ditampa. Alhamdulillah. Tapi klerune ngibadah kok mergo mboten tau gelem mangkat ngaji. Lah niku cilaka. Salahe ana pengajian ora gelem mangkat. Kan ngoten. Penting hadiahe napa? Swarga. Lah swarga niku cara sak jagat ngalam donya niku didol kabeh, ming ajeng dijolke napa gampange? Bondo ning swarga. Ora ketung ming mejane utawa rake sepatu ya ora oleh. Wong napa? Mergane swarga niku kenikmatan sing mboten saged dinilai oleh setinggi apapun nikmat donya. Duit pirang-pirang miliar ora iso nggo swarga. Nek kula panjenengan kok kalih Gusti Allah dibukake mak biar kaya ngopo swarga. Wah, duit niku mboten enten regane. Ning keng napa kok sing jenenge ngibadah pengajian muslimatan ganjarane swarga wong pengajian. Tapi kok mboten do kepengin. Mergane ganjaran mboten ketok. Nek diumumke ibu ketua muslimat, ibu ketua fatayat, diumumke sapa sing gelem melu mangkat kegiatan muslimat fatayat, mbuh iku yasinan, santunan anak yatim, mbuh iku pengajian. Sapa sing gelem mangkat oleh sembako. Niku cara-cara kok pengajian bar subuh yo tetep rawuh. Nggih napa nggih? Lha nggih niku menungso kok. Nek kaya kewan niku malah luwih gampang. Burung merpati niku dikurung seminggu kei pangan, sesuk nek kok melayu mabur balik meneh. Awak dhewe pun dicancang sesasi nalikane Ramadan. Begitu Syawal bedal meneh. Nggih napa nggih? Mboten sah ngenteni Syawal Ramadan niku nek tanggal setengah munggah kira-kira sing teraweh tambah kathah napa tambah sithik. Jebul sing ompong niku mboten ming untu jamaah saya ompong. Nggih. Tapi nek umpamane menit traweh niku saben sak rakaat niku 50.000. Mbok mboten sah Ramadan mohon usul Pak Imam, walaupun Syawal tulung enten traweh. Soale dadi duit. Mulane wong sing sadar nikmate swarga niku wong sing iman, lan wong sing selalu iman niku wong sing gelem istiqomah ngaji. Mergo napa pengajian ngeten iki jadi salah satu carane awak dhewe ngandelke iman teng sakjroning ati. Mulane kan singirane Gus Dur ngeten. Ayo sedulur jo nglalek wajib ngaji sak pranatane nggo ngandelake bagus sangu mulya matine bagus mulya matine ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji atfat ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad.
Kula kaget wong mboten semerep enten terbangi kok moro-moro muni ngoten niku. Ternyata enten sing nerbangi teng lebet masyaallah. Wau enten sing mares barang niku nggih. Keng napa to kok mang dadak mares? Karena dengan mares itu bisa menambah rohnya do gelem mangkat ngaji, gelem latihan. Sesuk mangkat wong wis latihan. Oh, niku njuk berarti sae napa awon. Nah, ngoten niku. Tiang niku ndelok sesuatu niku tergantung atine kali pikirane. Jadi lesan niku menggambarkan pikiran. Nek pikirane apik mesti ngucape. Lah pikiran niku menggambarkan ati. Nek atine apik mesti pikirane. Berarti nek atine apik ngucape. Nek atine bosok ngucape. Contoh, enten tiang sregep salat. Tapi tasih dereng istiqomah lek nutup aurat. Niku mesti ana werna loro sing komentar siji. Halah sok-sokan salat ge aurate wae ra ditutup. Nah niku setunggal. Nomor kalih. Oh alah alhamdulillah sinaosa urung istiqomah nutup aurat ning wis sregep salat. Berarti komentar sing pertama melihat dari sisi negatif. Komentar yang kedua melihat dari sisi positif. Lah, mulane lesan niku tergantung ati. Mulane jenengan nek kepengen kok atine apik ya dijaga. Oh nek marep ngomong Allah, walah yo nek ngomong Allah berarti atine aku gek Allah. Terus ngucap astagfirullah. Babagan lesan barang ngeten iki awak dhewe sinaosa pun kerep di paringi pirsa dateng para kiai, para bunyai sapa ngendika kon jaga lesan ning kudu bolan baleni wong pancen menungso panggonane lali. Apa meneh wong wedok kaya awak dhewe niki. Teng dalem sing cerewet bapake napa ibuke? Mesti ibuke. Lho niku normale ngoten. Sayange bapak-bapak sekedhik sing tindak. Bapak-bapak sing mireng Pak nek jenengan kok rumaos garwane jenengan cerewet. Mboten sah rumangsa nek bojone 50 taun yo arek dijolke selawenan loro. Mergane cerewet, mboten usah. Mbok arep jolke selawenan loro malah sing cerewet tambah kiwa tengen. Mergone pun fitrahe kabeh wong wedok niku cerewet. Mulane kan Gusti Allah Maha Presa wong sing nyiptake dhewe ya Gusti Allah. Mulane kula sok matur, bebojoan niku nek ngucap pegat nek wong lanang sah ngucap sepisan. Nek wong wedok mbok ajeng gawe zikir pegat. Sedina mban lebar salat ping 1000 pegat. Dadi napa mboten? Mboten. Nek wong wedok kok ngucap pegat dadi sak menten niki lho plumbon. Rondo kabeh niki. Nah, Gusti Allah niku Maha Adil, Maha Presa. Wong wedok niku pancen cerewet. Mulane kula sok bola-bali matur jaga lesan. Nek pedang niku saged nglarani wong niku nek nempel ngenani. Tangan sikil saged nglarani wong niku nek nempel. Nek lesan saka kaduan iso nglarani jerone ati ora bakal meleset. Nggih napa nggih? Cobi. Ngenyang niku lho. Biasane tukang ngenyang lanang napa wedok ta? Wedok nggih. Ning ngenyang iki sepiro to arem-areme? 2000 alah mbok 1500 arem-arem sak biting-biting wae kok. Sak biting ki yo le gawe priye ngoten to. Genti pelem, iki peleme piro? 10.000, mbok 9.000. Ning wujude ki medune ming 1000. Ning mang dadak meni wong pelem sak kutil-kutil wae kok. Apa ana sing kutile ki sak pelem lak ngoten to. Memang wong wedok niku cerewet, tapi gunakanlah kata-kata yang keluar dari mulut kita itu dibungkus dengan kalimat sing ampun nganti nglarani jerone. Kan ngoten. Dugi mriki tingkas nggih. Wong kala wingi nembe Syawalan, ngapuranan. Nek sing ngapurane ikhlas ditampa marang Gusti Allah, insyaallah dosane di ngapura. Amin Allahumma. Permasalahane enten sing boten ikhlas jaluk ngapurane. Contone napa? Begitu Syawale kliwat, balik perengat-perengut meneh. Balik tetep kaya culik mecucu karo Sallu ala Nabi Muhammad.
udane mboten umum, muga-muga udan rahmat. Cobi kali sholawatan sareng-sareng monggo. Teko sing seru nih kok. Wong udane deres cara kepentut sithik mboten enten sing mireng Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa hayrati kalamun لا يمل السماء تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أشفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي Kula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria padha disiksa akeh wong kerja beksa ngorbanake sanak batelan tangga saka wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan marang bondo كلام قديم لا يمل السماء تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أستفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي Bodo sambat bodo ngletak bodo ngatang tanpa nyawa separan-paran bodo nangis randuwe bondo tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo سلام قديم لا يمل سماؤه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أشفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi Nuwun sewu ibu-ibu ingkang wonten Jawi, namung ngemutaken kula nate pengaosan enten ibu-ibu doting jlerit. Mandang tak tangleti napa? Sendale keli. Dan kita, nah ibu-ibu kan sendale enten sing keli setunggal mun sing jerit 10. Lah niku keli bareng-bareng niku. Masyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wau kula nerangaken babagan bejane awak dhewe nek kenal karo ulama. Krana pancen napa nek kula panjenengan ajeng sowan Kanjeng Nabi sakniki Kanjeng Nabi pun sedo dawi sowan dhateng ahli warise. Ahli warise Kanjeng Nabi inggih menika ulama. Tapi intine napa kula panjenengan kabeh niku pengene ngaji ben duwene ngelmu tapi ngelmune diamalake. Percuma ngerti ngelmune silaturahim tapi karo tanggane nek diajak pirukunan angel. Nggih, enten sing jarene kaya pitik notol bucu, nek ketemu mripate mendelik lambene mecucu.
Nggih, ditakoni lek nyauri angel, diajak pirukunan angel, nek jalan-jalan gayane elit, kacamatanan gedhi ngungkuli spion trek, sendale jinjit dhuwur, tapi nek mangsane ana pengajian kon urunan angel. Omahe apik kuat. Tuku kendaraan anake 5, kendaraane 5 kuat. Kon urunan pengajian ora kuat. Masya Allah. Njuk nek ngoten niku sae napa awon? Nek teng mriki mboten enten nggih. Nah, mugi-mugi mulane do diparingi istiqomah ngajine. Ben kandel imane, sregep sedekah. As-sedaqah tu tarudul balak, sedekah niku nolak balak. Mulane nek wong Jawa sithik-sithik genduren, slametan, ana wong lamaran slametan, ana nikahan yo slametan, engko pas hamil 4 sasi yo 7 sasi lairan ana ning rumah sakit kok dadi sehat ya, ning rumah sakit kok sedo ya, slametan tetep. Mulane ora cocok dadi wong NU nek wong bedidil niku. Durung meneh engko 3 dina ya, 7 dina, 40, 100, 1000 mendak. Ayo mulane nek bedidil ora cocok dadi muslimat fatahiyat. Tapi intine slametan niku dawuhe sinten? Dawuhe Kanjeng Nabi. Niate napa? Sedekah. Sedekah niku tolak balak. Mulane diarani slametan, mergane marai slamet. Dugi mriki tingkas. Berarti slametan gendurenan sae napa awon? Sae. Wong men slamet. Mulane kula sok nggambarke ben gampang dipahami. Dadi menungso aja kaya wit kacang. Wit napa? Maksude napa? Nek kacang nika niku rejekine diketokke napa dipendem? Pendem kacang niku. Kacang brol. Kacang brol. Nek tenggen mriki napa wonten kacang napa mawon? Kacang panjang niku nek tenggen kula jenenge gleor. Oke. Kacang brol niku disimpen teng jero lemah. Mulane nasibe napa sangger kok rejekine wis klumpuk, kacange wis tuwa, wis gedhi-gedhi, ya nasibe menggari dibedoli. Kacange didol, godhonge pakake wedhus. Oh, ora slamet niku pakake wedhus. Tapi dadi ya kaya wit duren. Nek wit duren nika rejekine diketokake pating grandul, gondal, geal, kontal. Ya nggih padha nggih mriki nggih. Soale kula nate ngaos teng luar kota, kontal jawabe kantul. Kontal kandil nggih. Lho nek duren ku rejekine ketok-ketokke. Engko nek wis mateng bluk ditibake alias dibagekke. Nek meng ketok-ketok terus ning ora tau bagekke malah marai sumpek. Ana wong pamer ning ora tau gelem sedekah nyumpeki napa mboten? Nggih. Ketokke engko nek wis mateng bluk bagekke. Mulane nasibe duren slamet. Napa panjenengan nate mireng ana wong buruh tukang bedoli wit duren? Mboten. Nek sing dibedoli ming kacang, nek duren nate buruh bedoli duren nate mireng mboten. Niku hanya sebuah gambaran. Oh, sedekah niku marai slamet. Bahkan sedekah pertama kali paling sae bagi seorang suami adalah dateng istri. Setuju napa mboten? Setuju. Tapi kita
kita sebagai istri nek garwane kok kira-kira ajeng ngaturi arta tenggene ibune maratuwane dhewe, kira-kira dhewe kudune seneng napa merengut? Mas, nggih mriko ibu diaturi mesake. Iku istri spek bidadari. Mulane dianggap hanya istri solehah berhiasan terindah. Tapi nek kula panjenengan, halah kok mang diwehi to Mas wong ibuke wis ndek duit oke, dalam hati batin maneman duwite wehke mak lampir. Nah, niku istri spek kunti lana. Mulane dadi maratuwa aja galak, dadi mantu aja kaya kunti. Pas ngoten lho. Jadi impas. Karena apa? Wanita niku kan dimulyake karo Gusti Allah. Ning kadang wong wedok niku malah sing ngeblegake awake dhewe. Nek ana maratuwa utawa mantu kok tidak saling sayang. Ana maratuwa kok pengen dianggap kaya wong tuane dhewe, ning bedake anak karo mantu. Lah niku kleru. Ana mantu pengen dianggap kaya anake dhewe ning bedake wong tua karo maratuwa. Lah niku juga bahaya. Mulane gampang konslet. Mantu kok senengane isane mengentekke duit. Konconan karo tukang paket, sithik-sithik paket. Isane mengentekke duwite anu bojone lanang. Jo kaya ngono kaeke anake aku. Biyen wae lek nyusoni 2 tahun. Jare mantune 2 tahun, Mak, kula seprene rung sapeh. Dadi konslet. Nah, makane kula intinya apa to niki? Ini masih dalam rangka pentingnya njaga lisan. Awak dhewe niki wingi bodo nyambung silaturahim ya diterusno, aja sampai sawale kliwat silaturahime pedhot. Mboten bakal mlebu swarga. Qati'un bagi orang yang memutuskan silaturahim. Na'udzu sregep banget ngaji tapi tukang larani tonggo niku wong sing rugi. Senengane ngibadah ning nek dikandani tanggane sing luwih tuwa nyempolei kata-katane nyerikke. Ana meneh cah enom sing wong tua sing nek ditakoni anane ming melirik karo mingkem. Teng pundi, Mbah? Wis kaya ngemut berlian sama renggigal. Batine padahal sing dimut ming untu mbuh sikatan mbuh ora. Kula panjenengan sregep ngibadah ning angel mboten tau njaga silaturahim niku ya rugi. Sesuk teng akhirat dadi golongan wong sing muflis, wong rugi. Nalikane teng hari pembalasan tanggane teko, ya Allah tiang niku lho sing senengane fitnah kula. Kula nek nyambut gawe baline bengi diomong jarene adol apem. Oh ya wis salate jupuken. Pek. Teko meneh tanggane, kula nggih ya Allah, kula waune melarat mandang sugih diomong jarene ngingu. Zakate jupuken. Ana sing teko meneh, tiang niku senengane hasud. Ngejak-ngejak tiang ben mboten gelem melu ngaji. Ngejak-ngejak tiang ben melu mboten seneng kalih kula. Oh posone jipuk. Isih ana terus berdatangan akhirnya nopo? Yo ganjarane entek bageke tanggane. Mulane dianggap wong rugi, sregep ngibadah ning ganjarane dipek wong liya. Ijek ngono ganjarane entek isih ana sing teko. Oh, tapi wong kuwi wis ora duwe ganjaran. Saiki ngene wae. Tapi tiang niku nyerikke, nek tak elengke diparingi masukan, kritik dan saran, lek nyauri nyerikke ati. Oh ya wis, berarti krana wong kuwi wis ra duwe ganjaran, dosamu kekke wong kuwi. Mulane sregep ngibadah ning ganjarane entek, dosane tambah, diarani wong sing rugi. Sinten niku? Tiang sing seneng nglarani tangga. Masya Allah, naudzu. Mulane niku Bapak Ibu sedaya, oh kok bapak nggih, bapake namung sekedhik nggih. Ibu-ibu kok niki nggih. Kula panjenengan niku
seperti teng awal niki temanya belum berubah dari awal. Intine njogo ati, tiang nek lesane kok sae berarti atine sae. Salah satu cara menjaga hati adalah dengan mangkat ngaji. Dugi mriki mudeng napa mubeng? Kinten-kinten dugi mriki pun badhe satunggal jam wonten ingkang badhe dipun tangletaken napa mboten? Bab napa mawon monggo. Ajeng bab salat, ajeng bab poso, ajeng bab tapi ampun rezekine kula pinten. Nah niku mboten ngertos kula nggih. Jodoh mati rezeki sing preso namung Gusti Allah. Kula panjenengan ngaji niku termasuk sakliyane entuk ngelmu. Nek pun pikantuk ngelmu kok ngelmune diamalke mesti adabe apik. Wong nek duwe ngelmu ning ora mulane nek wong kok jarene ngelmune dhuwur. Ning kok kelakuane kok elek. Berarti mbok menawane duwe ngelmu ning ora diamalke. Tiang nek pikantuk ngelmu kok ngelmu diamalke mesti adabe mesti sae. Sopan santun. Nggih. Nah, mulane kula panjenengan ben adabe apik salah satu carane yo ngaji niku wau. Cedak karo ulama. Nganti Kanjeng Nabi ngendika ngeten. Napa niku? Sapa sing gelem sowan dateng ulama? Zaro aliman, sowan dateng ulama fakaan nama zaroni. Niku padha karo sowan marang ingsun. Sowan dateng wong alim dianggap sowan dateng Kanjeng Nabi. Mergane napa? Kanjeng Nabi pun sedo, kiambak nek ajeng sowan ahli warisi. Ahli warisi niku ulama. Waman sofaha aliman, sinten sing kersa sungkem berjabat tangan dateng tiang alim, fakaan nama sofahani koyok sungkem marang ingsun. Mulane kenang nopo nek ana wong alim kok dhewe rebutan salaman. Waman jalasa aliman sapa gelem jagongan karo wong alim, fakaan nama jalasane fid dunya diganjar kaya lungguhan jagong karo Kanjeng Nabi. Waman jalasani fid dunya lan sapa wong sing gelem lungguh marang ingsun ning donya ajelas tuhu ma'i yaumal qiyamah sesuk bakal lungguh karo ingsun ning suwarga ning dina kiamat. Amin Allahumma. Dugi mriki tingkas nggih. Nek mboten enten sing tanglet kula sing tak tanglet karena niki perkara penting. Wingi nembe Ramadan mbok menawane biasane nek putri niku sok enten sing kagungan utang poso leres. Enten se posone dereng disarutang. Nek umpamane enten tiang duwe utang poso. Tapi le utang poso niku pancen mokel. Nggih. Lah mokel kan mokah niku lho. Bentuke kan pirang-pirang. Mam, mimi. Lah niku mokele bentuke hubungan suami istri. Batalke poso napa mboten? Batalke. Kira-kira carane mengkodo poso pripun? Sing kersa jawab teng mriki kula aturi hadiah. Ayo, pripun kinten-kinten jawabane? Monggo, monggo. Monggo. Monggo wonten ingkang badhe jawab teng ajeng mriki tapi nek tebeh kula mboten mireng soalé suarane udan niki seru banget. Nggih mriki niki sedereke mriki. Monggo. Ndak mriki. Insyaallah niki sederek kula. Mriki pinara. Nah, kinten-kinten nek umpami posone mergo hubungan suami istri. Wong pancen bojone dhewe niku nek awan niku halal napa haram? Haram. Kudu ngenteni kentong maghrib langsung mboten isya nggih. Oh, kentong maghrib. Njuk kinten-kinten nek sampun ngaten niku caranipun qadha pripun Bude? Nabi kondo nggih. Grogi niki Bude. Monggo monggo. Puasa
2 bulan. Puasa 2 bulan berturut-turut. Nah, gara-gara mokel sedina poso 2 sasi berturut-turut mboten pedhot. Nek umpami sak liyane poso kinten-kinten pilihan sanese napa? Nggih, nganu napa dipun paringi napa nika? Sedakoan. Sodakoan pinten sodakoe? Sedakoanipun 8 on sedintenipun. Ping pinten? Kalih wulan. Nah, sakjane leres sakmut. Sakmut niku nek dikonversikan dalam bentuk on 6 sampai 7 on. Tapi wong budhe kula loman ya 8 on. Ping 60 memberi makan fakir miskin sebanyak 60 orang. Setiap 1 orangnya sakmut. Sakmut niku sekitar 6 sampai 7 on. Nek mboten poso 2 sasi jane enten setunggal melih memerdekakan 1 budak. Tapi sakniki pun mboten enten pun mboten zamane budak. Makane nek mboten niku ya membayar kafaroh, memberi makan orang miskin sebanyak 60 orang. Kecuali lek nglakoni hubungan niku wau mergo lali. Perkara kaya ngono kok lali ora kelakon nggih. Oh lah lali kok nggih. Percaya mboten? Nek maem kok lali jeh percaya nggih. Perkara kaya ngoten ngasih tekan rampung kok lali. Nggih, dugi mriki tingkas berarti nggih. Nggih, sekedap Bude, sekedap. Mbak niku dompete. Sekedap. Bude remene warna napa? Ijo nek ijo berarti duit 30.000. Remene sing merah. Amin. Kita sederek, Masya Allah. Alhamdulillah. Tepuk tangan semuanya, Masya Allah. Para bapak ibu sedaya, bapak ibu pun biasanya pengawasan enten bapak. Niki bapake teng pundi? Oh alah, selempet keteng mriko. Pancen bapak-bapak niku ngalahan, nggih napa mboten? Nggih, wingi pas nalikane bodho gamise kalih sarunge kathah pundi tumbase. Lah nggih pancen bapak ngalahan kok. Gajal nek pengajian ngeten iki seragaman gitu. Nek wong wedok niku seragam PKK, seragam muslimat, seragam fatayat, seragam arisan, seragam yasinan, seragam rebana, seragam olahraga. Bapak-bapak angger-angger anane seragame ming ireng putih. Iku contone ngalahan. Tapi sing penting mboten pelit toh. Nek ana wong lanang kok pelit niku ya berarti luwak. Soale wong lanang wau kula kan matur sing pertama disedekahi niku sinten? Bojo wedok. Mergane napa? Wajib nafkah dateng garwa putri. Nggih. Niku wajib. Nek ana wong lanang sakniki modelan kok iso nek bojone niku sing wedok ngewangi golek duit ora isin. Padahal niku tugase wong lanang. Neng nek kon ngewangi asah-asah kok isin. Padahal niku mboten tugase wong wedok lho, janjane tugase wong lanang lho. Asah-asah umbah-umbah, masak, resik-resik omah, Pak. Niku tugase garwa kakung. Tapi wong wedok kok gelem bantu ganjarane gede. Mergane memang surga di bawah telapak kaki ibu, tapi kuncine sing ngasta garwa kakung. Jenengan nek presto ganjarane ngumbahi mangke saking mriki garwane kondur langsung diuculi klambine, Pak tak kumbahe. Ageng ganjarane sangger dilakoni kanthi mulane kula bola-bali matur ikhlas, silaturahim ikhlas, apa-apa kudu ikhlas. Mergo nek mboten ikhlas mboten dadi ganjaran. Sedekah nek ora disebutke serik.
Haji nek ora panggil Bu Hajah, serik ganjel sedingklik. Niku mboten ikhlas. Tanggane duwe hajat, nyumbange gedhe, lali diteri, serik. Nggih. Sing jenenge ikhlas niku kados tiang teng WC nek pun medal guyang, mboten bakal dieling-eling bentuke kaya ngapa. Metune sepira dipoto gawe status. Mboten nggih, niku jenenge ikhlas nek pun metu biur terus rampung, itu yang dinamakan ikhlas. Ikhlas niku sering kula panjenengan mireng tapi niku ilmu tingkat tinggi. Nggih. Jajal. Kula panjenengan mon bodo-bodo arep nyangoni ponakane ngenteni nek wong tuane weruh. Kok nek wong tuane ra weruh kepeksane ya tak sangoni kok matur ya karo bapak ibu nek budhe nyangoni. Nah, itulah manusia. Mulane nek kula matur, Bu, jenengan nek bantu tanggane ikhlas napa mboten? Mesti jawabe ikhlas. Tapi giliran jenengan butuh bantuan tanggane mboten bantu, serik napa mboten? Jawabe serik. Lah nek ikhlas kok serik? Hah? Ikhlas niku napa to? Ngarep-arep balasan namung saking Gusti. Mulane kula panjenengan kadang ngomong ngeten iki, jan ikhlas tenan saking ikhlase niku. Tak bantu jan ikhlas tenan. Mandang kene butuh bantuan kono ra gelem ngerti. Kok ngono kuwi apa jan ora aturan to nek kaya ngono kuwi. Sesuk ra semangsuk karo kae. Wis serik tambah hasud sisan. Nggih napa nggih? Itulah kita manusia. Mulane kadang pentingnya ngaji ngoten niku, nggo nyadarke ati. Wong terkadang awak dhewe ngerti ngelmune ning lali lek nglakoni. Wong dhewe mawon dalam suami istri niki lho teng omah, ngerti nek wong wedok wajib bekti marang bojo lanang, ngerti. Wong wedok nek ngendika kon lemah lembut, ngerti. Ning dhewe isih tetep ora lemah lembut malah dadi lelembut. Gitu. Lah nggih. Wong lanang ngerti sing pertama wajib dinafkahi iki wong wedok. Wong lanang ngerti kudu wajib gemati marang bojo wedok. Neng kadang-kadang sang wedok karo gendong anake, karo masak ubres, sing lanang ming ngopi karo udut-udut karo nyeneni. Endi to gorengane iki? Kadang-kadang nganti nuwun sewu, jaman perawan wae rapet ditutup-tutup, mandangne nyusoni anake karo masak karo dikeleler-kelelerake niku nggih. Nah, ngoten niku berarti wong lanang asline nek takoni mboten mesti mboten ngertos lho. Ngertos ngelmune ning angel lek nglakoni. Mulane kula ketwau matur ilmu sing manfaat niku ilmu sing diamalake. Kula panjenengan apik karo tangga niku sak dawuhe Gusti Allah nyuwun walesan namung kalih Gusti sing ikhlas. Dibales apik alhamdulillah, dibales mendelik terus dhewe ngeten, ben urusane deknen karo Gusti Allah. Nek ngoten niku rasane ayem tentrem. Kae lho sampean domong sih kae. Alhamdulillah, mimik-mimik tegan ngene iki diteri ganjaran. Amin Allahumma. Ngelak padune. Gitu. Ajeng diomong, bunyaine cilik, setanting paling ya. Enten sing sok tanglet garwan sampun garwa ngoten niku. Kula umure gek 18. Ping kalih. Dadose nate kula kalih ibu mara sepuh kula jak pengaosan ngoten niku. Ditangleti kalih Pak Lurahe. Bu Ustazah sampun kagungan garwa jare ibu mara sepuh kula mara tuane ngoten niku. Masya Allah. Ya berarti tapi kula teng dusune kula ya dianu disuwun dados ketua muslimat. Janjane kula nek ngoco, kok janjane aku ke awet enom apa awet tuwa ngoten. Dadosaken ketua muslim. Masya Allah, panjenengan sedaya ingkang berjuang di organisasi agama. Kula yakin ini adalah sebuah perjuangan yang ikhlas. Cobi sing do dadi pengurus, pikantuk gaji napa mboten? Mboten. Tapi mau ngurusi jamaah. Ayo mangkat. Jangan diremehkan. Semua berjuang di jalurnya masing-masing. Ada yang perjuangannya lewat ilmu, ilmune dhuwur, memberikan perjuangan lewat ilmunya. Ada sing ilmune mboten pati dhuwur, tapi nek kon ayo mandi, ngungkuli toa, ayo mangkat. Nah, itu juga penting. Jajal nek umpamane kula ngeten. Mangkat pengajian diundang pengaosan.
tapi mboten enten jenengan. Ndra kula ngomong dhewe kaya wong ngeten. Ya, semuanya berjuang lewat jalurnya masing-masing. Ada yang berjuangnya lewat bondone. Ada sing perjuangannya lewat tenagane. Ana sing perjuangannya lewat ngelmune, ana sing perjuangane lewat jabatane. Tapi kabeh intine nggo berjuang kanggo agamane Gusti. Mulane aja sok rumangsa sing paling iki, sing paling pinter, paling berjasa, paling ini dan itu semuanya akan dadekno penyakit ati, njur dadekno perjuangane dhewe niki sia-sia karena tidak mendapatkan pahala. Na'udzu deleng-heleng penyakit ati niku napa mawon kinten-kinten. Penyakit ati niki nggih sanes liver lho nggih. Penyakit ati sing hubungane kalih keimanan niku napa? Iri, dengki, hasud, sombong, pamer, ujub. Ujub niku napa? Sintene Pak Usup nek ujub niku. Adine Pak Usup nggih. Ujub itu adalah bangga diri. Bangga no awake dhewe, ngerasa paling ini paling itu. Nah, itu adalah cikal bakal penyakit hati. Angger wis ngerasa paling apik dhewe, paling ini, paling itu, engko merentek-merentek. Ya, ngerasa paling sugih, engko pamer ke bondo. Nek wis pamer terus sombong, ngremehke wong liya. Nek pun sombong terus iri, ora gelem nek ana sing ngungkuli. Nek pun iri terus dengki, pengen menghilangkan nikmate wong. Nek pun dengki terus fitnah. Nah, mulane jangan pernah merasa diri dadi sing paling ini, sing paling itu. Bahkan ibadah pun nek rumangsa ibadahe paling apik dhewe, bisa-bisa ibadahnya tidak bernilai pahala, mboten ditampa marang Gusti. Na'udzu. Para bapak ibu, ibu-ibu sedaya wong wonten bapake teng mriku nyelempit, nggih. Bapak pancen remen gen selempit-selempit bapak niku. Sampun badhe setengah gangsal dan kula yakin di antara kula panjenengan teng mriki wonten ingkang dereng sujud asar. Ampun ngantos ngaos ning boten salat. Kula nek misale kok pengaosan kan kadang enten ngaose bakdo asaran, asarane gasik. Nah niku mangke dugi jam gangsal mboten napa-napa. Tapi karena dereng sami asaran nek kira-kira kok jamaahnya belum asaran mentok setengah gangsal kedah sampun rampung supayane ampun ngantos wonten ingkang ninggal salat. Jatose tesih kathah ingkang badhe kula terangaken bahkan ngamal-ngamal dan pelajaran-pelajaran yang bisa kita petik dalam menyambut sasi besar Dzulhijjah dereng kula terangaken, tapi mugi-mugi suatu saat bisa pinanggihan malih silaturahim dalam kondisi sehat lahir batin, panjang umur sing barokah manfaat dunya akhirat. Oh dipun suwun kalih panitia doa, wau sampun doa to? Nggih doa tahlil, tapi wau sampun donga kula mboten rumangsa dongane kula paling mandi. Nggih, tapi kula nggih husnudzon berkat semangate lan ikhlase amin-amine panjenengan mugi ingkang dados hajat kula panjenengan dipun kabul dening Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin amin ya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma dawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa zidna ilman nafi'a wa ilal khairi qaribna ani syari ba'idna waqdi hawaijana fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma yassir wa la tu'assir rabbi tamim bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashiqilid dhalimin bid dhalimin wa akhrijna min banihim salimin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Rabbana innaka jami'un nasi liyaumi la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin amin amin ya rabbal alamin. Matur nuwun sanget sedaya ibu-ibu sedangunipun kawula sowan wonten ngarsane panjenengan tentu kathah klentunipun estu nyuwun agunging pangapunten. Menika pengaosan supados berkah monggo dipun tutup sesarengan ngangge doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.